Njaluk pamit, ora kok aku njaluk pamit bakal menang. Aku njaluk pamit mati musuh Kakang Seta. Sekarate werna-werna. Diaturi becik-becik, diaturi apik, walah panang pane ora bener. Mudar karepmu, urip karepmu. Kebapak nyumungking aloka ngengetono risang sranggong kara mangsa wah iki Bisma iya Kakang Seta. Kowe dadi senopati ning Kurawa aja kleru ing penampa. Yen upama sing maju perang kuwi para putuku Pandhawa, karepe dipethuke para Kurawa, jer panjen kuwi adonane. Gandeng Kakang Seta sing bareng ngamuk ana Ngastina, aku sing ora nrimakake. Iki bumi wutah getiku. Aja nganti dienggo jag-jagan menungso sing kaya kowe. Yen kowe duwe penganggep kowe senopati ning Pandhawa, aku moh yen tok anggap aku senopati Ngastina. Nang aku bakal kepengin ngrampungi wong sing kaya kowe jag-jagan sing dudu sak mestine. Ora sakan wis. Wit nom pancen kowe mungsuh. Ora tau menang musuh karo aku. Kakang, aku wis gegulang tumraping rasa. Mbuh aku mbuh kowe kang pecat nyawane tanding dina iki aku mau kalah marang Kakang Seta. Aku yo mau kalah karo kowe. Tangkep dodom milang pecah siramu. Sang Tapa Begawan Seta lan Sang Matma Resi Wara Bisma nggenya perang tanding awit padha digayani, padha kasekteni, padha aji jaya wijayane. Nggenya perang Sang Tapa Begawan Seta lan Sang Tapa Begawan Bisma nganti 12 dina lawase.
Rasah ngudara sora glendengan. Yen pancen kuwi ndi kadigdayan tokno kabeh kadigdayan. Iya. Wis suwe nggon tanding karo Kakang Seto. Lan wis suwe nggon kurang ketemu neter kasudibian. Jebul asuda kekuatane Kakang Seto. Rada kelindih Sang Hatmur Swara Bismarang. Sang Tapa Begawan Seto. Kabujung sanen kambyur wonten ing samudra. Ketemu aku Bisma. Aduh. Paduka sinten sing nama Cahya mongkon salebeting samudra. Kala tanpa rupa aku iki ibumu. Kanjeng Ibu, iya jenengku Dewi Gangga. Ana apa kok tadi mancing ana samudra. Kula menika nembe Pancakara kaliyan Kakang Seto mboten nate sasap. Yen paduka menika Ibu kula saestu kula nyuwun pambiyantu supados saged sasap mengsah Kakang Seto. Wanadjaya tama ngambararum sang kusuma yadal ngawur madu bronto tak paringi pusaka iki jenenge pusaka cucuk dandang. Mbok menawa kanggo gawe nyirnake Seta ora bakal mindho gawe. Saged kula pitados buktekno Bisma nyuwun pamit ngati-ati. Prata Jawrata tandingono Seta Bisma. Kakang Seta aku wani marang kowe mumpung isih ana papan jembar ing pinggiring samudra. Aku nggawa pusaka
maju mrene pancen kendel. Gragapan Sang Resi Seta uninga pusakane karo Sang Tapa Begawan Bisma. Senajan to mung cucuk dandang nanging yekti lamun Tamawa Teja tanggap ing sasmita gaib. Yekti lamun to ing kono apes sira Sang Tapa Begawan Seta. Ketaman pusaka cucuk dandang sakti ora kok den endani nanging kepara den ungaksake dadane Sang Tapa Begawan Seta. Cucuk dandang manjing wonten anggane Sang Tapa Begawan Seta tumama marang dadanira. Luntak ludirana Baskara Titi mangsa Sang Tapa Begawan Seta gugur ana madani mayudan. Oh sabrang apa rupane dandang laring dandang turiko miwang badang cucuke wesi pulosrani aja padha tok ketuni aku wis ora kuat Janaka Werkudara Puntadewa eling seta kakekku eyang ampun ngantos tega dateng para wayah aku wis ora kuat lan mbok menawa wis cukup semene nggonku ngomong marang kowe kabeh Lilanana aku njaluk dongamu aku njaluk tok wacakake kalima sada eyang mboten perlu kados mekaten platenge Puradasina ora kresna aku pancen wis noyah nayih Baskara Titi mangsa iki nggonku duwe dalan bakal suwaning ayunan mung wae welingku sadurunge aku temekaning pati weling marang putu-putuku Pandhawa kabeh tak pengestoni tak jampangi
nanging pumodi pumos jroning perang Bratayuda putu-putuku aja mijeni putu-putuku kudu tansah sabar aja sesumbar aja duwe tembung sing nganyawara mung tak jaluk kanthi anteping atimu sing madhep sing marep sing mantep pengangkah kowe bakal nglebur angkara murka inggih Eyang yo Seta kakekku Eyang amun ngantos ngendika mekaten Eyang wis mangsa Buddha aku ruktinen Janaka Kresna Puntadewa aku njaluk pamit Werkudara njaluk pamit sing nyirnake Seta kakekku sapa Eyang Bisma Dimas wah ora patut tak labrake aja dudu tandingmu lajeng menapa kula ing kedah manjing wonten paprangan dudu tandingmu Yai sing kuat ranggulangi Eyang Bisma jaba mung garwamu Srikandhi ora ana meneh pawestri Koko Prabu ya ben sak musim mengko Eyang Seta tok sampurnake Srikandhi supaya maju nang paprangan inggih Semar lho Srikandhi diaturi nggih Ndara Srikandhi menawi dipun aturi manjing wonten paprangan mengsah keng Eyang Ndara Bisma sendika dawuh Koko Prabu nyuwun pamit sing ati-ati pangeran kula nyuwun pamit pangeran wis kono kowe wong wedok ributan nyamping kabutan kula ati-ati inggih nyuwun pangestu Koko Prabu mbok wong wedok ora pethataan perang wong wedok kok perang nampi dawuh Kang Mas Werkudara nyuwun pamit wanita karo priya saiki ora ana bedane yen pancen kowe sing kudu dadi senopati najan kowe wanudya kudu wani inggih ngendikaning para sepuh kudu ugemi nek kowe wani aja wedi-wedi nek kowe wedi aja wani-wani kula wantun maju ndika ditutke Srikandhi kangge mangke kula tutke badhe kula sampurnaken Eyang Seta Koko Prabu disempurnake matek dahana suci mung sakonang sak lumbung lagar sang tapa Begawan Seta sampurna sirnanira
Sri Kandi ngono paprangan. Inggih, Eyang. Arep ngopo? Kula menungso Senopati Nandhi dhateng piyanipun Eyang Bisma. Kowe iki wanita. Wis rasah melu-melu. Yen pancen kadang-kadang kang bakal maju supaya maju, aku ora melu cawe-cawe. Mboten. Panjenengan sampun saged ngirnaken Eyang Seta kula mboten trimah. Kula sepados malas mudi duwuh lara wirang dhateng sedanipun Kanjeng Eyang Seta. Lho nek pancen karepmu mengkono tak ladeni apa karepmu? Aja tinggal mlayu. Jebulane kaya wong lanang nyampuk dadaku. Ayo rasa tido-tido, aku mungsuhmu. Kowe iki putuku nggih. Ora peduli nganti maju tak aja takon tugel gulumu. Yo. Sak budimu tak ladeni. Sak karepmu tak uja. Nurakaya Yetmani Dewi Ambika ing nalika semanten den damel kagol marang Sang Matma Resiwara Bisma rikala timur ing konar semales wirang marang Sang Bisma Dewi Ambika giya manusma marang Dewi Wara Sri Kandi kagat Sang Tapa Begawan Bisma mulat marang kang wayah Sri Kandi lamun ta wujude dudu Sri Kandi nanging Dewi Ambika ngungkulaken jangga sigra jinambak marang Sang Sri Kandi Ciracok pusaka Baliragas plak kapidara Sang Bisma gugur kumandhani mayudan.
tasih henget purnanipun isih najan to sukmaku wis nglayang aku isih kelingan sadurunge aku sowan ngayunan tulung aku njaluk bantal endi putuku Kurawa lho golekno bantal pawan kados bantal iki golekno bantal kanggo lingguh Durun, golek bantal golek bantal. Wah, mutar kok bukan pola. Mutar sek ngene ngono. Bantalan barang. Niki bantale. Moh. Oh, lah ora urus. Aku ora butuh bantal kang empuk, ora butuh bantal kang pirendo-rendo. Perjurit mati iki bantale dudu bantal kanggo sare. Wah, mutar karepmu. Janaka aku golekno bantal inggih dos pundi Koko Prabu bantaling prajurit kuwi sempalaning tumbak sisaning jemparing dibentel dadekke siji men ku bantal Petruk golekno panah sing akeh sempalan tumbak nggih wis werna-werna iki kemruyuk nek lho. Lah ya kaya ngene iki sing tak nggo bantal. Nah. Cocok. Bangeten. Adina enak dimulyake ora gelem. Malah dimo bantalan kaya ngono. Aku tak ngunjuk. Kurawa ana sing ngerti nek aku arep ngunjuk apa ora? Nggih. Anu golek ngunjukan, Man. Durun. Golekne umben vodka kalih bir ora napa man anggur waduh sak-sake wedang sing baku moh unjukane Senopati arep mati iku dudu wedang oh alah arep mutar bukan pola Janaka Werkudara aku golekno umben menapa Koko Prabu prajurit sing arep tumekaning pati kuwi unjukane kumburaning titianing Senopati Petruk golekno kumburan jaran nggih apa Truk golek kumburan jaran nggo ngetesi Sang Tapa Begawan Bisma kae wis taksi ning kono. Ya. Napa to kuwi, Gong? Ya kok dombeke Bisma kono gek kowe nguyuh kunyok lho. Wah. Cangkemmu ora. Wis tetesno wae. Wis ngono nggih? Ya, wis lega. Kurawa ngendi lho? Aku payungan. Panas Pados payung man dur payung Gusti Allah nyuwun pangapura mah dadi rerane dadi batu ngarep modar dudu kuwi sing tak karep alah luput meneh modar oke wis Janaka aku njaluk ayamana aku njaluk payungana dos pundi Koko Prabu Sena njebul randwalas kanggo ngeyupi kuwandane Yang Bisma yo Raden Werkudara njebul randwalas pengangkah Asuki Narya angayomi marang kuwandanira Sang Matmarswara Bisma panyangkane Kurawa lamun Raden Werkudara langsung ngamuk mundur bubar Kurawa
Ya gedabikan mau ngapa ya? Kurawa ora ngapa-ngapa kaya do mlayu girap-girap. Soalang tunjang ana sing cemplung blumbang ngranggal. Mula sing seneng Bagong ae. Ana sing mlayu ditetiba ketara. Dringak-dringu kalau. Wis Puntadewaca aku ndang sampurna Janaka. Aku rumangsa marem diladeni marang para putuku Pendha. Tak jangkung, tak pengestoni. Pandhawa sing bisa sasap mungsuh Kurawa, Pandhawa sing bisa unggul yudane perang Bratayuda Jaya binangun. Nyipta dawana suci saknalika kalagar kunarpanira Sang Matmur Siwara Bisma sarangan marang kobonging Randwalas sampurna sedana Sang Tapa Begawandur Bisma. Sail dening Kursetra Lamanta Sang Matmur Surabisma kang nyirnakake Dewi Wara Srikandi. Senajan kono wanudya tansah den iringi dening mangsa sena kumarga tamburing wari kumleping tirta sumundhuling wantes. Sena tak tetepake Dimas lenggah ana pakuwon Randu Gumbala. Yo, kuwi dina iki Srikandi kula Prabu lenggah ana nglagah tinulu kuwi dina iki siaga tata-tata sak mangsa kura ngejoke Siropati kula ngestaken dawuh. Tak estoke tak mangkat dina iki mboyong prajurit. Ngati-ati Dimas. Kinasih Mandaraka Gustiku Raden Rukmarata mati-matine kula sadra senteng isih dupak iraimu.
Cakrawala lho. Anak Prabu Jaka Pitana keplayu. Sang Prabu Salya keplayu manjing ana pakuwon. Mbulu pitu tak matur anak Prabu Jaka Pitana banjur sapa ing kudu dadi senopati mungsuh Sadra Pandhawa kaya mundur. Dhateng ngersanipun Eyang Masopati Yayi. Inggih. Mbok bilih kula menika mangke ngawontenaken Senopati tumulya para Pandhawa tata-tata anandhingi Senopati saking Astina. Inggih, monggo kunjung sanipun Eyang Masopati langkung rumiyin wonten ing pakuwon Randuwatangan Yayi. Kula dherekaken Koko Prabu.